Bawah hidung itu mulut, bawah mulut itu perut, bawah perut monok kutut. Panjer manuk kutut. Or gendeng apa reng? Ayo engko sithik. Wah, Petro. Wis ora dadi camat to. Wis larang. Ora, dana isih dadi camat wis larang. Kejaba sik nek ora nang kene camat. Nek nang kene camat to ndak dibedhek. Piye nolo garing apik to? Ya entuk pamujimu to ora apa-apa. Bagong. Entuk pamujimu tru ora ana apa-apa. Nggonmu piye tru? Nggonku ya ora ana apa-apa. Alah sing dipangan apa to? Aku sing dipangan apa jare ora ana apa-apa. Tegese iki slamet ngono lho. Bar pitulasan nggonmu. Heeh, tru. Pitulasan kuwi tak takoni. Apa sebabe pitulasan kae nganggo sesaji tumpeng golong? Ingat ora Gong, apa sebabe pitulasan nganggo sesaji tumpeng golong budangan? Sebabe le nganggo sesaji tumpeng karo golong kuwi ana anggarane. Nek ora ana anggarane ora nganggo tumpeng lho. Tegese nek kowe apa to? Tegese tumpeng. Tumpeng kuwi sego digawe lincip ki tumpeng. Nek sego buntel jenenge golong. Nek sing enak ki sego goreng karo nduk dan tonji. Nyandake sesaji kok sego goreng karo sego ndok. Tumpeng itu tegese manunggaling para kawula. Terus gudangan kuwi Indonesia iki dumadi saka pirang-pirang kawula, pirang-pirang suku ning tetep siji yaiku Bhinneka Tunggal Ika. Senajan beda budayane, beda agamane, ning linandesan Pancasila Indonesia tetep bersatu. Pinter yo, pinter to. Tirasan camat kok yo. Lah nek kae tumpeng kok dikai dilemaki godhong ijo. Tumpeng dilemaki godhong ijo kuwi